Dipun lajunaken inggih menika acara Mauidul Hasanah dumateng panjenenganipun inggih menika Gus Farid Abbad saking Kajen wekdal saha panggenan dipun sumanggaken. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ingkang kawula hormati lan kawula mulyakaken Bapak Kepala Desa Galang nggih. Gelang. Bapak Kepala Desa Gelang lan sedaya perangkat-perangkatipun ingkang kawula hormati lan kawula mulyakaken Sahibul Bait Mas Lili dalah sedaya keluargi ingkang kawula hormati lan kawula mulyakaken para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, para kiai, para ulama, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, wabil khusus Kiai Nur Khalis ingkang kawula hormati lan kawula tresnani, sahabat-sahabat saking hadrah Syauqin Nabi, sahabat-sahabat Banser, para bapak, para ibu, para sederek sedaya ingkang minulya. Alhamdulillah dalu menika kawula saged silaturahim wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Alhamdulillah kula ngaos teng Jepara niku ngemutaken napa ingkang sampun dipun lampahi kalih para simbah-simbah kawula, menawi bapak-bapak utawi ibu-ibu nate mireng Simbah Hajah Malihatin napa mboten, Pak? Nate nggih niku mbah kawula. Dados ibu kawula menika asli tiyang Mlonggo saking Jambu Barat. Bapak kawula asli tiyang Kajen. Dados wau kula sempet jagong-jagong kalih Pak Inggi, kalih Yai Nur Khalis napa simbah kula nate ngaos teng mriki Pak Inggi. Dipun jawab nate. Dados kula teng mriki termasuk napak tilas nyambung jariyahipun simbah-simbah kawula ingkang rumiyin senengane ngaji. Alhamdulillah dalu menika kita badhe mlebet tenggene wulan Ramadan.
Wulan menika wulan ingkang dipun mulyakaken kalih Gusti Allah. Dalu niki kita tasih tenggene wulan ruwah. Nek cara Jawa menika diarani wulan arwah. Nek cara ngagem kalender Hijriyah menika akhir tenggene wulan Sya'ban. Pengaosan-pengaosan ingkang bahas babagan wulan Sya'ban, ingkang bahas wulan ruwahan menika kula kinten sampun kathah. Kaula badhe matur langkung dasar malih kaitanipun kalih maknanipun Islam. Dados Islam wonten ihsan, wonten iman. Niki tigang perkawis ingkang kathah tiyang kadang-kadang dereng mahami kanthi jero, mahami kanthi dasar. Pramila tembung Islam menika saking aslama yuslimu islaman. Maknane Islam menika wonten 3. Ingkang sepindah maknane Islam menika saking tembung salamah. Salamah menika maknanipun nyelametno. Dadi wong Islam niku kedahe sareng-sareng mujudake selamete bareng-bareng. Boten mikir selamete piyambak. Selamat menika nek dimaknani nggih jembar, nggih jeruk. Selamete raga menika diarani sehat. Selamete jiwa menika diarani afiat. Mangke wonten malih selamete ekonomi. Wonten malih selamete sosial, wonten malih selamete lingkungan. Dados nek bayangan kita, pemahaman kita nyahono nyahene ternyata Islam menika mboten namung merentahaken urusane ibadah mawon. Nek cara Jawa ngaji menika nggih ngaji urip lan ngaji panguripan. Tegese napa Pak Bu? Ngaji urip menika ngaji carane nata ati, nata rasa, nata pikiran, nata hawa nafsu lan nata laku urip. Niki sing diarani ngaji urip. Ananging wonten malih ngaji panguripan. Panguripan niki urusane kalih sumber ekonomi, carane kerja, carane nata pertanian, carane nata peternakan, carane nata desa ben sami napa sejahtera, sami kepenak, sami sekeca. Niki mangke sedaya nggih dipun bahas tenggene napa agami Islam. Wangsul malih tenggene makna selamat niku wau. Nek kita awake pun selamat, bojone anake kira-kira pun selamat napa dereng.
nek anake bojone pun sami slamet kira-kira tangga teparuhe menika sampun sami slamet napa dereng. Sebab wangsul malih tenggene maknanipun Islam ingkang pertama menika napa salamah, bareng-bareng mujudna keselamatan bersama. Contone napa? Selamete ekonomi. Selamete ekonomi niki berarti kita balik malih tenggene sejarahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menika tenggene kitab Sirah Nabawiyah dipun critakaken uripe niku nggih tani, Pak. Nek teng mriko tanine kurma. Sejarah uripe menika nggih termasuk dagang. Saking Mekah, Madinah, lajeng wonten negeri Syam. Sejarah uripe Kanjeng Nabi menika nggih urusane kalih napa? Peternakan. Dadi niki kadang-kadang sing jarang dipun jelasaken. Lajeng nek kita sampun sadar bilih wonten dusun desa Gelang menika kawula piyambak ningali Masya Allah tanahipun saarat-arat nggih jembar sanget. Lajeng tanduranipun nggih kathah macem-macem wernane. Menawi peternakanipun nggih sami mawon. Lah selama niki carane kita itbak kalih Kanjeng Nabi, anut kalih Kanjeng Nabi niku termasuk mujudaken sifat rahmat. Tenggene Al-Qur'an dipun jelasaken wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi menika dipun utus kalih Gusti Allah kangge nebaraken kerahmatan tenggene sedaya makhluke Gusti Allah. Lah maknanipun rahmat niku wonten 3. Ingkang sepindah maknanipun rahmat menika al-lutfu warriqatu. Dados kita nglampahi gesang, nglampahi urip kedah nggadhahi rasa welas kalih rasa tresna tenggene sedaya makhluk. Carane pripun kita praktekaken rasa welas kalih rasa tresna menika dimulai saking awake piyambak. Nate Bu, Pak, kita matur suwun lan ndongaake awake kita. Nate napa mboten? Ndongakno awake, matehai awake, matur suwun kalih awake sebab jantung saged detak piyambak. Kita saged ngraosaken nikmate menghirup oksigen. Kita saged ngraosaken nikmate dahar, saged ngraosaken pahit, kecut, manis lan sak sanesipun. Niki sedaya termasuk carane kita nglatih rasa welas lan rasa tresna tenggene awake kita. Nyaono nyaene kita niki diewangi kalih raga, kalih pikiran, kalih ati,
tapi kita matur suwun mawon boten nate ndongakno awake mawon boten nate. Padahal nek kita nderek napa ingkang dados akhlakipun Kanjeng Nabi, ingkang pertama latihane tresno lan welas kalih awake. Nek sampun ngoten niku kita kedah kembangaken malih rasa tresno lan welase kita tenggene sedaya makhluke Gusti Allah. Pramila nek wonten tradisi sing jengene sedekah bumi, wonten malih tradisi ingkang jengene sedekah laut lan sak sanes-sanesipun niku janjane kreasine para wali, Pak. Sing nyipta ingkang ngolah menika para wali. Saking pundi? Saking dasare hadise Kanjeng Nabi, malam yashkurin nas lam yashkurillah. Sapa wonge sing durung iso matur suwun karo sepadha-padha makhluk, mongko durung iso matur suwun kanthi hakikat marang Gusti Allah. Matur suwun kalih ragane mawon boten nate. Matur suwun kalih toya nate, Pak. Matur suwun ndongakno matehai banyu. Nyayono nyaene kula jenengan diparingi fasilitas rupane makhluk sing jengene banyu, nate kita ndongake, Pak. Dereng makhluk-makhluk ingkang sanes wonten toya sing kula jenengan unjuk bendina, wonten tanah sing nukulaken macem-macem wit-witan, macem-macem tanduran sing kula jenengan angger dina ngraosaken derek menikmati. Dereng cahaya sinar matahari ingkang maringi nutrisi, akhire ragane kita sehat, tandurane kita sehat, tanahe kita sehat, ternake kita sehat, nate kita bersyukur lan ndongakno. Pramila para wali saking hadisipun Kanjeng Nabi menika, ayo sak desa nglumpuk bareng. Dalam rangka napa? Bareng-bareng ndongakno tanah ben tanahe kita niki subur makmur, iso dinikmati pitung keturunan. Ayo bareng-bareng ndongakno tandurane supaya tandurane menika dadi tanduran ingkang subur, berkualitas lan beto manfaat tenggene tiang kathah. Pramila nek wonten tiang ngarani ora ana dasare jengene napa menika sedekah bumi, turine sinten? Hadise Kanjeng Nabi niki cetha sanget. Wong matur suwun karo banyu gak tahu, matur suwun karo tanduran ndongakno yo gak tahu, matur suwun kalih wit-witan sing napa menghasilkan oksigen, akhire kula jenengan iso ngrasakno nafas sing lega, sing kepenak. Niki sedaya termasuk carane kita nglampahi akhlake Kanjeng Nabi. Dadi itbak kalih Kanjeng Nabi niku mboten namung napa menika urusan ibadah mawon, tapi kita purun ngelola tanah, Pak. Teng mriki wau kula njagong kalih Pak Inggi wonten sumberan napa Pak Inggi? Kali napa?
Kalicak nggih. Kalicak niku gadah napa nggih Pak? Istilahipun keramat utawi keberkahan saking para leluhur. Dadi banyu sing wonten tenggene desa sing diwariske kalih para leluhur, kalih para wali desa niku biasane banyu sing beta barokah. Lah barokah niki mangke saged wujud nek kita niki mboten nganggep toya niku namung gadah napa keramat mawon. Oh banyu iku isone kanggo tamba, mboten namung niku. Tapi kita dadosaken toya niku dadi sumber kangge nata pertanian tenggene desa Gelang niki. Kula pun matur kalih Pak Inggi nek saged nggih wonten khataman Qur'anipun. Kersane napa nek toya niku mangke disambung kalih berkahe khataman, insyaallah toya niki mangke nek nemplek teng lemah, nemplek teng tanduran menika dadi lemah lan tanduran ingkang barokah, ingkang sae, ingkang berkualitas. Pramila nek cara tiyang sepuh rumiyin Pak, kenapa tiang badhe tandur niku kedah nembung? Nggih napa mboten? Ditembung sing sae-sae. Tanahe nggih ditembung sing sae-sae, toyane nggih ditembung sing sae-sae. Sedaya makhluk sing wonten teng mriku nggih ditembung sing sae-sae. Niki dalam rangka napa? Kita andum tresna tenggine sedaya makhluke Gusti Allah. Nek kita kathah nembung sae, kathah matur suwune tenggine tanah, tenggine banyu, tenggine tanduran, insyaallah niku dadi tanduran ingkang berkualitas, ingkang barokah. Dadi niki mboten dipahami sebagai napa? Nek cara basa Jawa napa? Klenik nggih. Mboten klenik niku. Niku carane kita mraktekaken akhlake Kanjeng Nabi, kita matur suwun kalih makhluke Gusti Allah, kita ndongaaken makhluke Gusti Allah supados tambah sae lan tambah sae. Niku wau nek kaitane kalih tradisi napa sedekah bumi. Ingkang manggen teng pesisir nggih sami mawon. Iwak nyaono nyaine mboten nderek napa bibit karek mendhetok, tapi laute sak kabeh makhluk sing ana ning jero laut kok mboten nate didongakno, mboten nate dimatur suwuni, mboten nate dikhatami Al-Qur'an. Berarti kita niki dadi makhluk sing pelit, nggih napa mboten? Ibarate ngeten, Pak. Kula kalih Pak Inggi niki angger dina niku diparingi beras 5 kilo. Sampai 5 tahun angger dina diparingi beras, diparingi rokok, diparingi beras, diparingi rokok. Tapi kula matur suwun kalih Pak Inggi mawon mboten nate. Napa malih ndongake keberkahan kesaenane Pak Inggi. Niki kados napa ingkang kula aturaken kala wau, kula jenengan urip teng bumi niki pun pinten taun. Ngraosaken hasil bumi tanah niki pun pinten puluh tahun. Ngraosaken segere toya niku pun pinten puluh tahun. Tapi napa nate kita niki matur suwun lan ndongakno kalih sedaya makhluke Gusti Allah. Niki termasuk carane kita nganut akhlake Kanjeng Nabi,
andum welas, andum tresno kalih sepodo-podo makhluk. Wangsul malih wonten napa kita noto pertanian, noto peternakan menika termasuk itbak kalih Kanjeng Nabi, sebab Kanjeng Nabi Muhammad menika dijelaske wonten kalih. Sing pertama diarani Nur Muhammad. Napa? Nur Muhammad. Nur Muhammad menika nek cara wong Jawa diarani wijining jagat. Sakderenge Gusti Allah ndamel langit lan bumi, sakderenge Gusti Allah ndamel swarga neraka, sing didamel makhluk pertama kali asmane napa? Nur Muhammad, sing diarani wijining jagat. Lah Nur Muhammad niki wonten tenggene sedaya makhluk. Tenggene awake kita menungso nggih wonten Nur Muhammad. Tenggene toya nggih wonten Nur Muhammad. Tenggene tanah nggih wonten Nur Muhammad. Teng bumi langit nggih wonten Nur Muhammad. Dados nek kita niki ngramut tanah, kita niki noto pertanian kanthi saestu, kita niki purun noto peternakan kanthi saestu, niki bakal disekseni kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tanah menika wonten Nur Muhammadi, tanduran menika wonten Nur Muhammadi, lajeng napa sedaya makhluk menika wonten Nur Muhammadi. Dadi carane kita mraktekke sholawat niku mboten namung cekap teng lisan mawon, tapi kita purun bangun gerakan pertanian menika termasuk kita pengin nyambung rasa kalih Kanjeng Nabi. Kita noto peternakan menika termasuk carane kita nyambung rasa kalih Kanjeng Nabi. Lah niki sing kula arani dadi ngaji niku mboten cukup urusane kalih ngaji urip, ananging nggih ngaji napa Pak? Panguripan. Lajeng wangsul malih tenggene maknanipun Islam. Islam nika carane selamet ekonomine pripun? Keranten tenggelang niki potensi terbesar tenggene urusan tanah, tenggene urusan peternakan. Niki nek saged pripun carane dipun rembag, dipun musyawarah sedaya lapisan milai saking kaneman sampai sing sepuh, niate itbak kalih Kanjeng Nabi, nyambung rasa kalih Kanjeng Nabi, mensyukuri lan matur suwun kalih anugrahe Gusti Allah rupane diparingi tanah ingkang subur. Dadi niki carane nyatakno syukur niku kedah dipun praktekaken. Nek syukur syariat pun kita ucapke Pak saben dinten bakdo dahar alhamdulillah, tangi tilem alhamdulillah, niki syukur syariat pun kita lampahi. Lah sakniki kita tingkataken, nek kita pun diparingi anugerah kalih Allah rupane tanah, piye carane tanah iki iso urip, iso produktif. Nek diparingi lahan, piye carane lahane saged dipun kembangake. Nek diparingi ternak
sing gampang sehat, gampang lemu, gampang gede, pripun carane kita mujudaken rasa syukur kita sebab sampun diparingi anugerah lan rahmati Gusti Allah berupa napa wilayah desa ingkang sae lan ingkang makmur. Dadi niki sing diarani mikir selamete ekonomi. Lajeng wonten malih sing diarani selamete lingkungan. Selamete lingkungan niki urusane napa? Wonten rencang-rencang kaneman. Nah, nggih. Rencang-rencang kaneman niki gadah keinginan sing sae, gadah tujuan ingkang sae, gadah ilmu keterampilan potensi ingkang sae. Lah pripun carane dipun gendel, dijak sareng-sareng nata desa bangun desa. Niki nggih termasuk kita ngragakno ngamalno maknane Islam. Nek ekonomine pun selamat, kira-kira lingkungan sosiale kaneman-kaneman kados napa? Kula biasa sering kempal kalih kanca-kanca ratan, Pak. Kula sering dipeseni kalih gurune kula setunggal hadis saking Kanjeng Nabi, basyiru wala tunaffiru yassiru wala tu'assiru. Dados nek kita pengen amar ma'ruf nahi mungkar, dasar pertamane kudune duwe rasa welas. Kula biasa ngrencangi kanca-kanca dalan. Kula sering matur kalih kanca-kanca, carane kiai-kiai rumiyin ngelukno ati. Nggih. Ngelukno ati cah nom-nom niku kedah bertahap. Dadi mboten enten kiai-kiai rumiyin niku nek wonten napa-napa sithik-sithik langsung dihukumi. Napa malih langsung dihakimi. Wah, iki gak oleh, iki haram. Iki mlebu swarga, iki mlebu neraka, niku jarang sanget. Dadi wonten setunggal cerita, niki cerita nyata. Wonten kiai ngertos nek kaneman-kaneman niki niku senengane tesih ngumpul kalih biasa main dadu, kalih ngombe gedhe-gedhe. Niku piyambake nek saking masjid niku langsung jujuk, Pak. Diparani, dipun rangkul. Ditakoni, angger balik ke masjid ngoten niku diparani teng pinggir buk. Lagi do lopo iki? Lagi do jagongan opo? Lagi do cerita opo? Ngoten niku diulang-ulang. Wangsul saking masjid beto rokok diparani, diparingi rokok. Piye kabare, do sehat kabeh ya? Kerjaane do lancar kabeh ya? Ngoten niku terus, Pak. Berbulan-bulan. Saking ewohe cah nom-nom niki gara-gara diparani bolak-balik, akhire awale tenggene buk terus pindah malih tenggene omah. Tenggene omah nggih ngoten, diparani melih. Pokoke angger mulai saking masjid napa tindakan saking luar kota digawake jajan. Jadi diparani, ditakoni paling sehat apa gak, kerjane lancar apa gak, terus diparingi jajan, diparingi rokok. Ngoten niku saking sabare kiai niki wau sampai tiang-tiang kaneman sing tesih seneng lakoni maksiat ngoten niku sami ewoh. Awak dhewe iki wis nganu ya. Bolak-balik nglakoni salah, nglakoni maksiat, nglakoni dosa, ya ora tau diamuk, ya ora tau dihukumi, ya gak tau dihakimi.
atine kok jembarmen kaya samudra, atine kok welasmen kaya samudra. Akhiripun cah nom-nom niki krana saking ewohe nggih wis kesel barang, akhire rembukan. Nek ngono nek awak dhewe gak kepenak diporan parani karo Pak Yai, awak dhewe gantian sing sowan kalih Pak Yai. Akhire sekelompok kaneman niki sowan tenggene Pak Yai, wong jenenge cah nom-nom. Ndak nggih ha, nek kula jenengan sembayangi insyaallah pun pepek ping 5. Lah niki jenenge cah nom-nom nembe pengen tobat, lagi luluh atine krana saking welase Pak Yai niki wau. Akhire matur, Pak Yai kula niki pun kathah dosane kados napa, sedaya pun nate kula lampahi. Namung dijawab, innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Sak temene Gusti Allah menika bakal sepura kabeh dosane hambane. Wa rahmati wasi'at kullasyai. Rahmatku iki luwih jembar tinimbang apa wae. Welasku luwih jembar, ngapuraku luwih jembar. Akhire cah nem-nem niki tambah mantep. Lajeng tanglet kalih Pak Yai, Pak Yai kula niki kok dereng saged wudu, dereng saged salat. Ya wis latihan wudu sik karo latihan salat. Mun saged wudu, saged salat tesih ngenyang melih, Pak. Kula niki nek zuhur kalih asar niku nganu re Pak Yai, kerja re. Jadi kadang-kadang kula nggih ilang zuhur kalih asar, paling-paling nggih maghrib isya, mangke subuh bablas melih. Ya wis gak popo. Sing penting gelem salat sik, ora ketang sepisan maghrib karo isya. Insyaallah nek engko terus dilakoni ya bakal genep piyambak. Niki wonten cerita nyata. Lah kados napa metode utawi cara sampai atine kaneman niki sami luluh, Pak. Sebab dasare saking hadis niku wau, basyiru wala tunaffiru. Paringi bombongan sik, dikei sing kepenak-kepenak sik ben ora mlayu. Kei sing gampang-gampang sik, aja sing angel. Lah nek durung-durung wah kowe neraka bakale nggih mlayu, nggih napa mboten? Wah bakal kowe digecek malaikat sampai gepeng ya mlayu. Wong kita-kita niki sami mboten ngertos. Nyatane tenggene kitab Hilyatul Aulia ternyata kathah sanget, Pak. Rahmati Gusti Allah, masya Allah. Mantan preman, mantan pembunuh sing dadi wali nggih wonten di akhir hayatnya. Sampai mantan PSK nyuwun sewu di akhir hayat diangkat dados waline Gusti Allah nggih saged. Sebab kabeh niku kita ampun suudzon. Ampun gampang menghakimi, sebab kita sami-sami mboten ngertos. Mangke fi akhiri umrina, tenggene akhir umure kita niki mangke kados napa sami-sami mboten ngertos. Wong urip niku mesti walik, sing biyen apik saiki malah elek nggih wonten. Sing riyen-riyen elek mboten karu-karuan, remuk njaba jero. Sakniki tambah sae nggih kathah. Pramila amar ma'ruf nahi mungkar ndadekno agama niki kepenak gampang, tapi aja digawe gampang. Ndadekno agama niki sing lakoni ya enteng, ya seneng. Lah niki tugase kita sedaya. Pramila
Ingkang nomor kalih maknanipun Islam menika saking tembung salam. Salam niku maknane damai lan damekno. Dadi nek wonten tiyang Islam kok teng pundi-pundi senengane golek musuh. Kok teng pundi-pundi senengane cecongkrahan, niki nggih Islame kedah dipun pertanyake melih. Wong Islam niku salah setunggal maknane napa salam, damekno, ngrangkul, seguyub bareng-bareng, menyatukan pikiran, menyatukan hati, menyatukan langkah. Niki maknanipun napa? Islam. Paling ora wong Islam niku iso ndamekno pikirane, iso ndamekno atine, iso ndamekno uripe, lan iso nggawe tentreme keluargane. Makane ngaji urip niku kedah disambung kalih ngaji panguripan. Nek pikirane wis ketata, atine ketata, laku lampahe ketata, saiki nata ekonomine piye? Nek ekonomine beres, kinten-kinten keluarga adem ayem mboten? Adem ayem. Dadi urusan ekonomi ngomongno pekerjaan niki nggih kaitane kalih agama. Wong tujuane supaya sakinah, anteng, ayem, tentrem. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan, al-mu'minul qawi khairun minal mu'min ad-dhaif. Mukmin sing kuat ilmune, napa kuat tenagane, napa kuat bondone, kuat napa malih sedayanipun menika langkung sae tinimbang mukmin sing lemah. Dadi wong Islam niku ngilmune kudu kuat. Kudu napa? Dadi ilmuwan nggih sing tenanan, dadi wong sugih nggih sing temenanan. Sebab nek kita dadi wong sing kuat, uripe kita bakal iso manfaati ning gone wong liya. Lah nek kita mawon apes ngrumati awake mboten kuat, ngrumati keluargane mboten kuat, piye carane kita saged maringi memberdayakan tiang-tiang sanes. Niki termasuk urusane kalih agami, Pak. Urusane kalih napa? Agami. Lajeng nomor 3 maknanipun Islam niku saking tembung istislam. Istislam niku maknane tunduk. Tunduk kalih napa? Kalih perintahipun Gusti Allah. Tunduk kalih perintahipun negara. Tunduk kalih hukum-hukum sosial sing wonten teng gene lingkungan. Niki jengene napa? Istislam. Dadi wong melu RT-nan ganjaran, Pak. Ampun dipikir sing ganjaran niku maca selawat tok. Ampun sing dipikir ganjaran niku maca istighfar tok. Ampun sing dipikir untuk ganjaran niku maca la ilaha illallah mawon. Jenengan RT-nan guyub rukun mikirno desa, mbangun desa, nata desa, niki termasuk nglakoni perintahipun Islam sanggeng makna istislam. Ayo dipikir mejite pun kathah pun jangkep sekawan dukuh. Nomor kalih TPK-ne sampun maju, sampun kathah perdukuh pun wonten. Sing nomor 3 sakniki dipikir piye pertaniane, piye peternakane supaya desa Gelang menika dados desa percontohan. Lah niki sedaya niki urusane nggih kalih agami Islam. Kita mbangun nata
bareng-bareng guyub rukun, kuat rohanine, kuat ekonomine, niate nyenengno atine Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi ningali kula jenengan uripe kepenak nderek remen napa mboten, Pak? Nek uripe kula jenengan susah terus sambat terus, kira-kira Kanjeng Nabi nderek susah napa mboten? Nderek susah. Umatku kok ngene ae piye ya? Kok ora maju-maju? Kok ora semangat uripe, ora maju gak berkembang? Jadi kita urip niki kepenak nyambungno rasa kalih Kanjeng Nabi, piye carane uripe kita ketata bahagia, ayem tentrem, kuat sekabehane, ben supaya nyenengno atine sinten? Kanjeng Nabi. Niki sing diarani maknane sholawat, Pak. Nek sholawatan tok tenggene lisane tapi pikirane wah sesuk wis wayahe bayar bank iki piye. Sesuk mikir neh wah iki aku kudu kerja piye. Lisane maca sholawat pikirane mubang-muben. Niki kira-kira ndadekno Kanjeng Nabi bangga napa susah, Pak? Susah. Makane wong Islam niku carane ngragakno nglakokno sholawat urip kudu iso kuat, kudu iso maju, ben supaya Kanjeng Nabi bangga kalih kita sedaya. Kanjeng Nabi bungah atas kehidupan kita semua. Lah niki maknane Islam. Jadi Islam niku jembar sangat nggih. Urusan nyelametno niku nggih Islam, urusan damekno nata niku nggih Islam, urusan bangun seguyub ben maju bareng niki nggih kaitane kalih napa? Islam. Ingkang terakhir niki mapak poso. Insyaallah kita sedaya kula lan panjenengan sedaya sampun mangertosi napa mawon ingkang kedah dipun siapaken mlebet tenggene wulan poso. Tapi kadang-kadang nyuwun sewu, posone kita sampun sah tapi ganjarane wonten sing rontok. Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atashi. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, kathah tiyang sing poso tapi entuke namung rasa ngeleh kalih rasa ngorong. Sinten niku Kanjeng Nabi? Wonten tiyang gangsal ingkang sepindah wong poso tapi tesih seneng al-kadzibu, seneng ngapusi. Kinten-kinten posone sah mboten, Pak? Sah, mboten batal. Tapi ganjarane sami rontok. Dadi posone sah tapi ganjarane napa? Rontok. Nek poso-poso tesih seneng ngapusi. Nomor kalih ngendikanipun Kanjeng Nabi, wal ghibah. Wong poso tapi tesih seneng ngrasani. Kula mboten nuduh ibu-ibu lho nggih. Niki kula namung napa? Namung ngira-ngira. Soalnya biasanya sing seneng musyawarah niku ibu-ibu. Nek bapak-bapak kan mboten patoso seneng musyawarah. Jadi poso-poso kok rasan-rasan. Posone batal mboten? Mboten batal. Tapi ganjarane sami rontok, duwe namung ngelih kalih ngorong. Nomor 3 wan namimah. Tiang poso tapi tesih seneng fitnah, tesih seneng adu domba,
Posone sah mboten batal, tapi ganjarane sami rontok. Nomor sekawan wal yaminu al kadzibah. Tiang poso tapi sumpah palsu. Contohnya napa Pak? Misalnya wonten tiang gelang jam 8 esuk niku pun sarapan tenggene kelet. Mulai ditakoni kalih bojone, "Pak, sampean poso apa?" "Ya poso Abu. Wong wulan Ramadan kok ora poso." "Tenan po ora, Pak?" Sumpah Bu aku poso." Padahal jam 8 esuk bar sarapan teng pundi? Tenggene kelet. Niki posone mboten batal. Tapi malah mboten batal. Wong pancen ora poso. Lah niki termasuk ganjarane niku saged napa? Saged rontok. Lajeng ingkang terakhir an-nadharu bi syahwatin. Wong poso tapi tesih ningali wong liya ngangge pandangan syahwat. Makane ngendikane Imam Al-Ghazali wonten kitab Bidayatul Hidayah, wong poso niku kedah sempurna. Sing poso mboten namung wetenge, mboten namung tenggorokane, tapi mripate nggih dijak poso. Berarti sing ditingali sing sae-sae mawon, maos Quran, derek pengaosan wonten masjid. Lisane nggih dijak poso, nek ngendikan diati-ati wong wayah napa poso. Kupinge nggih dijak poso, ndongakno sing sae-sae mawon. Lajeng napa pikirane nggih dijak poso, mikir sing sae-sae mawon. Atine jiwane nggih dijak poso, kersane anteng menep. Niki sempurnane napa poso. Sebab tenggene setunggal hadis malih, yasiru lisaimi farhatan. Wong poso niku bakal entuk ganjaran sing gede. Farhatun indal iftar wa farhatun inda ru'yatu jamalillahi ta'ala. Jadi wong poso niku bakal bungah sebab pikantuk suwargane Gusti Allah. Sing nomer kalih bakal kepanggih dep-depan kalih Gusti Allah tenggene suwarga. Berarti nggih mangke wonten umat sing kepanggih langsung kalih Gusti Allah, dipanggihi kalih Gusti Allah. Wonten sing Gusti Allah mboten purun manggehi. Termasuk napa? Wong sing senengane ndelok wong cilik, Pak. Ndelok wong nganggo pandangan ngremehno, ndelok wong nganggo pandangan menjelek-jelekan, ndelok wong nganggo pandangan napa merendahkan. Niki iso-iso Kanjeng Nabi mboten purun manggehi. Pramila kita poso niki kedah latihan ya ragane poso, jiwane nggih nderek napa poso. Lah poso sing paling abot mangke nek saged kita praktekaken tenggene urip, Pak. Napa niku? Poso maknane al-imsak. Al-imsak niku mengendalikan diri. Wong sing siap ngrekso atine, wong sing siap napa ngempet uripe, ngempet ora ngapusi, ngempet ora ngamukan, ngempet ora napa melih, Pak? Ora tukaran, ora cecongkrahan, ngempet ora dendaman, ngempet ora irinan,
niki sing diarani poso hakikat. Diamuk bojone nggih kedah sabar, Pak. Wong jengene poso. Nek posone ora mangan gak ngombe gampil, nggih napa mboten? Tapi nek poso hakikat niki tanggane duwe mobil biasa mawon, ora iri. Diamuk wong, dipisoi wong biasa mawon, atine ora gampang dendam. Terus napa melih? Mboten ngapusi, mboten korupsi. Niki sedaya termasuk makna hakikate napa? Poso sing kedah dilakoni tenggene urip sedinten-dinten. Mekaten ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mugi-mugi kita ndonga niki malam terakhir tenggene bulan Sya'ban, Lailatun Mubarakah, bengi sing diberkahi kalih Gusti Allah. Monggo kita sareng-sareng ndonga kangge kesaenane dusun gelang, mugi diparingi ridha, ditresnani kalih Gusti Allah, diparingi keberkahan saking Gusti Allah sampai anak turune kita sedaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna al-ikhlas wal istiqamata wa hubballahi wa hubba man ahabba. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya man huwa fi 'uluwika, in ya man huwa fi 'ilmihi mu'id, ya man huwa fi 'izzi latif, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi 'ataihi katsir. Allahumma akrimna minka binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma iftah lana futuhal arifin bihikmatika wanshur alaika wa dhakkir ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa na'udzubika min haula'il arba'. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ja'al hayatana mamlu'atan bil barakati wal hasanat, bil barakati wal hasanat, bil barakati wal hasanat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngapunten nggih ingkang kathah, wong kula niki mboten biasa ngaji panggung, mboten saged ndagel, suarane nggih mboten patosa sae. Kirang langgungipun nyuwun agungipun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara demi acara kita sampun ayahi sareng-sareng. Mugi-mugi kita pikantuk manfaat lan keberkahipun anggene tholabul ilmi. Saderengipun acara kula tutup awal hingga akhir kula nyuwun pangapunten sakatahipun. Saking kawula wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
محل القيام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات
ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله والصلاة الله تغشى عدد تحرير السطور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير طلع البدر علينا بشريعة الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا يا حسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا حسيني مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد Do elinga iki jamane wis tuwa tuntunan agama aja dianggep kuna lakonana ajarane Wali Songo sing ora kersa aja nyacat aja ngina Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil illahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi
Berita kehilangan sebuah kontak vario yang merasa kehilangan berhubungan dengan Bapak Rokamto. Kontak vario, terima kasih. Jumbera reka, arena majeng jeng. Jumbera reka, arena majeng jeng. Majeng jeng he mere kete he mere kete he. Majeng jeng he mere kete he mere kete he. Jumbera reka, arena majeng jeng. Jumbera reka, arena majeng jeng. Majeng jeng he mere kete he mere kete he. Majeng jeng he mere kete he mere kete he. Inilah bangsa yang jaya, bangsa yang perkasa. Inilah bangsa yang jaya, NU lah asalnya. Oh bangsa yang paling jaya, NU lah asalnya. Oh bangsa yang paling jaya, NU lah asalnya. Jumbera reka, arena majeng jeng. Jumbera reka, arena majeng jeng. Majeng jeng he mere kete he mere kete he. Majeng jeng he mere kete he mere kete he. Inilah bangsa yang jaya, bangsa yang perkasa. Inilah bangsa yang jaya, bangsa yang perkasa. Bangsa yang paling jaya, NU lah asalnya. Bangsa yang paling jaya, NU lah asalnya. Jumbera reka, arena majeng jeng. Jumbera reka, arena majeng jeng. Majeng jeng he mere kete he mere kete he. Majeng jeng he mere kete he mere kete he. Yang izinkan ibu, relakan kami pergi berjuang di bawah barang bendera NU. Majulah ayo maju serba-serbu. Izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serba-serbu. Mantap kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban. Demi agama ku rela berkorban. Izinkan ayah,
ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kedalam bendera NU. Majulah ayo maju serba serbu. Izinkan saya, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang di bawah kibaran bendera NU. Majulah ayo maju serta serbu. Tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban. Demi agama ku rela berkorban. Maju ayo terus maju. Singkirkan dia. Kita habis mereka musuh agama Dan ulama, wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Maju ayo terus maju. Singkirkan dia. Kita habis mereka musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Di sini. Teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Ya salam, ya salam. Sunan Gresik kondang ilmu tekangi. Sunan Ampel falsafah moni-moni. Ya salam. Sunan Giri tembang dolanane. Sunan Bonang musisi gamelani. Sunan Derajat pepali pitune. Sunan Kalijogo ayangane. Sunan Muria ngemu tradisine. Sunan Kudus gede toleransine. Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha eling salawase. Masyaallah, ya salam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sunan Maula Malik Ibrahim.